lurus. Wah, senam lurus. Saya hafal. Hafal apa? Senam telu, Mas. Senam telu, Mas. Senam telu. Senam dasar 3. Iya. 1. Wah, Ini saya hafal. iya bene gaek-gaekno kuwi pas loro bocah kuwi jan. 2. Sikat. Nah, ngono lho. Nah, ngono lho. Dadi kudu ngerti. Terus balike rono to, Mas. Nah, terus bar senam piro? Hitung ngono to? 3. Nah. 4. Nah. 5. 6. Nah. 1. 2. 3. Ya. 4. 5. 6. 7. Sing Ayo. gagah to kok iso. Wis tuwek terakhir langsung balik gitu. Senam 4, Mas. Senam 4. Delapan. Senam dasar 4. Iya. Senam dasar 4. Ngono. Urung dihitungi kok yo. Pas. Senam dasar 4. 1. Manut to. Wis to apik-apik to. Pas. 2. Nah. Iso. 3. 4. 5. 6. Nun 1. Nun sewu. Ngeten iki pun dadi dasar nggih ngeten. Dasar. Ngeten iki lho Mas. Kekuatan kaki Nggih, niki. kekuatan kaki. Nggih. Dados pun nganti awake dhewe niku meninggalkan dari senam sampai ke jurus dan sampai ke selanjutnya. Betul, itu adalah pondasi Leres, dasar-dasarnya leres. dari silat. Step by step. Ya, satu Ini tingkatan. Nggih, leres. Berarti ora iso dilompati enggak Mboten iso. saged. Leres niku. Oh, nggih. Sekecone pun ngeten. Boten saged loncat-loncat. Harus dari bawah dulu nanti tambah tingkatan Nggih. tambah materi. Kira rambut duk nih malah kayak manuk blekok wis. Jajal pelatih niki Ken Solo, Mas. Eh, Lho iki kudu nglatih kudu iso. lho. Solo ra teko saune entek mandek Sragen ya gitu. Solo tegese ijen ngono lho. Ijen, jajal jenengan kudu iso. Marahi ya kudu iso no. Ngono. Aku ya Solo. Ayo Solo. Iso no. Wah iso piye? Masa Dudoke. iya? Oh, piye? Muridé Pak Murjoko kok nganti enggak bisa. Ayo jajal. Iringane apa? Gangsaran tetep. Gangsaran, oh iya. Ngantek ra iso tak Seru. tak andokmu. Mani karo Mas pelatih. Boten Mas, boten. Mas. Potolan kemaki kok iso. Jele. Ya gansaran mele, ya. Niki. Oke. Mas Lentem. Mas. Mas, menawi kepareng teng ajeng, Mas. Kersanipun ketawis. Menawi ora. boten niki langkung sae malah ampun teng ajeng niki langsung biar terekspos untuk semuanya dengan ting dur terop. Ya tetep di situ aja kok iso, Jajal. Kula ya ora yakin kok karo sampean iki ya ana, Jajal. Ora yakin ngono. Paling sabuke tuku ya. Sabuk tuku mangsamu. Ya asli kok iso. Wis seragam. Urung-urung asline yo. Ori kok iso. Amin. Ngono. Kok dadak nggo mic barang iki ya ngopo to kok iso. Iki jane jenengan iki ape solo sepel apa ape karaoke? Kok iso. Kok dadak nggo mic barang kok iso. Yuk. Mas. Mas. Wah. Asli tenan niki. Mas. Terus enteng. Enak. Luar biasa lah. Niki asli. PSHT asli. Oke, luar Saiki sing biasa. siswa budaya asli berdua.
Apa dibayar ngoyo-ngoyo gur nonton aku ya iso ora. Wah, lah sampean ki dibayar kakek yo mek lingguh tok. Aku dibayar mergo lingguhe iki. Ya. Sekali-sekali yo ngadeg kok piye ngono kok iso. Lah aku lek rampung yo ngadeg aku. Dudoke dikira dhewe ra iso. Niki pawan-pawan gelut niki lho. Lah iya. Kudune wani sambung. Pawan gelut matamu yo iso. Oke niki wong alus kok iso pawan gelut iki. Pawan kaya preman iki. Ayo Mas Blangsaran jajal. Nang ndi kene apa kono? Aku manut ning ngarep kono yo ora apa-apa kok. Aja ora kono kaya mau. Ayo, men ra kelingan cagak. Wani pra weh. Bukan piye, Tem? Bukan apa? Sambung lho. Duh, mbok duneh aku ya. Lah wani apa ora? Aduh piye? Mulai ada yang ngatek gelut, Lah, terus? terus pisah, terus ada yang gawe grupe sopo. Mending gawe manajemen dhewe-dhewe arep ora. Ngono. Ning PSHT kuwi sambung-sambung persaudaraan. Ora malah nyongkake tapi soyong raketke. Sampeyan ra ngerti to? Pak Hari Wuryanto wae kersa lho mau. Lah, siap. Sampeyan dagelan. Saya akan menuruti panjenengan. Waduh. Aku iya. lek ra Tak turutane kene jajal. Ngeten. Mas Blangsaran jajal. Sik, mosok gangsaran terus. Neng ndi iki? Ganti. Bukan neng ndi? Arep kono lho. Ayo. Wah, ya ampun tenanan iki. Kowe wani tenan ta? Wis pokoke sak iso-isone, Cuk. Oke, siap. Prinsipe ning PSHT kuwi ya enek. Cilik ora kurang akal, gedhe ora kurang bakal. Oke. Oke. Nyuwun pangestunipun Pak Mur. Kene tak Benak no aku. atasan. Aku ora iso Oke. tenan. Siap. Yo, Nyuwun Mataram pangestunipun. songo yo. Nyuwun pangestunipun. Tok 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 tok. Yo. Nah, iki. Gawe apa kok guyu Ketoprak iki. Awake dhewe iki sambung tapi enek. Oh, sambung nganggo Iya lho. Iki Sarip, sampean Belanda. Ayo. Balik. Walondo. Eh? Buktekne kowe apa aku sing tumekaning pati ning papan kene. Lakonmu cepoten ben menjiwai tenan kok iso. Nah. Telondo Arwabang ya. Ngono, ketok brahi pah. Kaya rondo kritik. jan kaya luwak kae. Yen kowe wani adep ana. Sinten, Pak? Hah? Sarip. Sarip. Kamu siapa, ha? Waduh. Aku Sarip. Saya Walende. Kon gak sakaken gunem adep ana Sarip nduk papan kene. Kamu kalau bisa bergabung dengan bangsa saya, karena saya yakin kalau kamu bergabung dengan bangsa saya, hidupmu akan sejahtera. Negaraku wis maju tanpa Walanda. Yen kowe njajah ana ing negaraku, bakal tak tumpes tapis tanpa tilas. Ki kok sewengi yo mek guyu tok ngene iki. Ora perang belas. Ora wani kok ngene iki, ora wani iki yo ngene iki. Nyelimur. Pendekar iki nyelimur. Wah, aja tenanan. Aja tenanan aja. Isin aku ora wani. Gedhi kowe awake yo. Wani kudune. Kudu wani. Duh, Pakde. Nyundungane nggih Pakde Karwo. Lho, Miki. Miki. Kowe ape gelut apa karaoke? Malah tinju to kuwi arep kene. Neng ndi? Ning kene lho kok saya mudhun ki ngopo kok iso? Ning kene, nggone kene kok iso. Pasangan nek iso mundur iki piye? Tiba kok ya telat. Oh sik mangane engko. Ini kene sik.
gelut tak ngopeni pakanan kuwi lho. Luar biasa. Walondone kalah, Walondone. Lho, Kalah karo Joker. Kula setunggal mawon Gusti. Durung rampung iki. Durung rampung. Mangane engko perang sik. Loro lho Pak. Ya pancen risikone wong golek dhuwit ngono kuwi. Ayo. Aja tenanan to, Jo. Kudune ya siap. Wong iki kudu tahan banting. Wis tuwek lho. Tuk. Ayo rono. Aku di, Mas. Warga tuwek iki ya kudu beri contoh yang baik. Senopati tinimbang Bali Wirang luwih becik dadi batang. Sumpahe ngono kuwi. Oke. Ayo Le. Mbak, kula ndoke tanjen tampi separo nggih. Kok pakai isih pesen. Iya Pak iki. Ayo sini. Kleru lho. Liru. Kuwi tabuh ngawur. Ya sini ora. Sini ora. Aku ampun. Durung pun nggih Pak. Pun nggih. Alhamdulillah. Terima kasih. Tepuk tangan untuk Mas Klitik, Mas Kluduk luar biasa nggih, luar biasa. Elak. Anu Mas, Kita lara tenan kuwi mesake iki. sepurane. Wis kaya. Iki mau mengkrono uji coba. Bang, aku wis ngomong nang ngene iki. Loh, piye ta ki? Kami tuh harus tangguh. Lah. Nggak boleh menjadi siswa yang cengeng. Tangguh ora ngene. Lah kok nangis ki ya ngopo? Nangsa aku. Loh, lara ta? Ora perkara lara. Tak temo lara. Ora. Tak dobel Perkara lara. dipancal. Duduk kowe. Lah kok nangis ngopo? Aku luwe aku. Oh, iblis iki. Luwe. Pendekar kok ora betah luwe iki lho. Pendekar rek luwe glute apa ya iso. Iki sik duwe guru. Gurune awake dhewe sik ana. Niki kula tak nimbali guru kula nggih. Siap. Siap. Monggo nyuwun serempek Pak. Waduh, mengke Mas. Ya ampun. Pamun. Guru besar niku guru besar. Siap. Guru besar. Pawakane pun jelas. Nyapa? Iki padepokan PSHT lho. Lah nyapa terus? Lah kok sing mbok timbali lah kok samuhung. Samuhung. Iki guru besar kok iso samuhung. Iki gurune awak dhewe lho. Sampeyan ra ngerti iki penasehat Pepadi Pusat. Lah, kok samuhung? Monggo, Bah. Aku nang isor kono mung mikir. Pripun? Lah ya cacah iki golek panganan sak emplokane apa lae kaya ngono. Niki dawuh panjenengan jare yen dadi pelawak ki Kudu seneng totalitas. nyenengke liyan. Totalitas. Nah, kok malah jenengan paido lho. Kabare pripun Jackie Chan? Mosok jagitan yo. Di kasepuhan padha mlumpuk Amin. entuk titipan. Alhamdulillah sembah nuwun barokah Mas Cahyo. Nggih, alhamdulillah. Matur nuwun. Keringet niku nek umpama nun sewu nyambut gawene tenanan. Lho, Sakmene tenan. anu deloken Mas.
Alhamdulillah. Nika rezeki kok, Mas. Nggih. Rezeki sangan paran kok nggih. Piye? Lho kok mboten napa-napa. Lah niki belas ana isine lho. Isen ana nggo nyangoni aku. Piye teki kok malah kon nyangoni kono ki lho. Lah kowe sing karuan tanggapan. Lah terus Kowe mau sore kleru Mas Dalang. Pripun? Padepokan ki wayangan mulai Pak Mantep Leres. kok ora tau nganggo dagelan kleru. lah kok saged? Mas Mantep, Mas Sudir, Nggih. Mas Tarmaji sing sugeng iki kirun iki ben sura ning kene. Lho, Ndagel ning ya ora tau dibayari. lho niku lah Bolak-balik. nawetu jenengan to, Bang. Lah tuan rumah. Yang penting kan prinsipe seduluran to, Bang. Tuan rumah ki ra perlu. Lho, seduluran iki ya prinsip. Lah nggih. Tapi nek ra nganggo dhuwit ya bosok cangkeme kowe kok. Ning ya alhamdulillah. Nggih. Aku syukur dadi wong Mediun. Amin. Wong Kawak. Mulai Mas Imam, Mas Tarmaji sampai saiki Mas Murdoko Nggih. bahwa Madiun itu pokoke ora enek sejarah kok wong gelut ya ora enek. Nyuwono pirsa Pak Dekarwo. Nggih. Buku dibukai Madiun tidak pernah ada gegeran, tidak pernah ada gelut karena Esyatrate pelopor kedamaian dan kebersamaan. Nggih. Kerukunan. Nggih. Gini ki Mas Bupati, Mas Heriwur, terus Mas Murdoko, nembe niki kira nemokne pelawak sing asli Esyatrate niki saking Rembang. Alhamdulillah. Matur nuwun. Jadi saking Esyatrate ora sah golek dagelan sing urung warga niki mawon. Oh, lha iki. Ngoten nggih, Pak. Potolan ijo barange rasa dinggo. Oh, saya anggota ngoten nggih. Heeh. Lah kene warga. Lah kok mau iso potolan dhewe ngopo ngono lho. Lah piye? Lan pokoke ngene ya. Aku ki ambak-ambakno. Nggih. Tak mongi. Piye? Piye? Ireng. Kuwi identitas PSHT. PSHT. Ireng. PSHT. Iya. Putih ngono kuwi. Nyapa? Tak mongi. Piye? Kuwi ra karate, karambol, karaoke. Wedake karambel. Niki salah disawang bener kok. Ya, Mas Kluthuk, Mas Klitik, Mas hitam. kuwi slentem aku ya ireng. lambang Krawit ya ireng. Lambang Identitas. PSHT. Hitam. Putih apa, Mas? Kuwi biasane kempo, Heeh. karate, Iya. karambol, karaoke. Lah iki. Aku nganggo putih ki kanggo perlambang nek wis kasepuhan. Nggih. Aku ki yo SH. Setia hati. Hati. Susah hidup. Dadi wis ora kenek digunakne apa-apa kae. Mergo aku kencing manis. Lha ngono kok ya dadak diomongke iki lho. Mula aku ro sinden ki mripatku ya wis tak tutupi. Lho, mripat ditutupi, ning lak ati tetep tobat. Ati tetepe nek ra keturutan ya malah stroke no goblok mengko. Lah nek Mboten ora- ngoten lho, Bah. Kan nggih jenengan wonten Pak Wali, Pak Nggih. Maidi, Bapak wonten Haji Mbah Maidi. Karwo. Mbok nun sewu nyuwun tombo nyuwun obat. Jenengan niku maestro pelawak dari Madiun. Yen nganti mboten sehat niku maneman. Ngeten. Pun ampun mboten sisah sing saran sing jenengan niku insyaallah kula saged nambani. Lah wis sing dadi anak ya Ya. ngono. Jenengan kan kula jenengan repot to? Nggih. Karena jenengan repot, niki lak mbok pilih sok kalau waktu untuk pengobatan itu kan terbatas. Penyakitnya jenengan jangan tinggal di omah. Terus Mungkin jangan tinggal tanggapan lah, penyakitnya mungkin kalau marek nih, ngoten mawon. Penyakit kok ditinggal nang omah kuwi terus karepmu ki piye? Mbok peken. Pengen apa piye kowe? Iya gak penak loh. penyakit iki tinggi melu kok iso kon nggawa Iki Nanggon ning awak. Iki ora banyol. Nggih. Aku iki jangger bengi mulih kondino delalah guyonku rak karo almarhum Mas Tarmaji. Nggih. Terus Mesti neng pojokan warung Ngawi mesti petuk. Lah kok aku diwehi resep. pripun Pak? Piye gulamu? Mas dhuwur terus. Kowe ndelok nang anu ku lho, jere undur-undur.
undur-undur kon ngemplok. Sing nggon kewan cilik nika? Kuwi jere mandi. Lah aku golek tak lebokne kapsul. Nggih. Seminggu tak emplok, tak emplok. Mari lah. Gulane gak mudhun, aku nek mlaku malih ngene. Lho, Dadi mundur, Walah malah katut undur-undure. malah ra payu apa, Prak? Niku klentu. Apa? Sing jan unjuk niku stress undur-undure. Apa? Wedine. Leres niku omahe undur-undur niku. Nek wedi ora, Napa? lemah tak akoni. Nggih. lho pripun, Mbah? Pandemi Nggih. 3 tahun kuwi dalange Kabeh ya leres. bosok ra Gletak kabeh. tanggapan. Kuwi putuku nemangane gaber-gaber kabeh. Lah napa? Kepedesen, Pak. Ketutan lemah. Lho, lah kok iso? Lah kok kacutan lemah? ora dipususi berase. Aku ya ado lemah, wong ra nek tanggapan. Oh, malah duwite beras duwe Pas kado pandemi. lemah. Duwe Slendro Mas sertifikat. Slendro. Ngono. Kanggo kasepuhan siap. Niki nuwun sewu kula tak nembang. Padepokan niki nuwun sewu Mas Murdoko, Pak Bupati karena lekat dengan budaya. Waktu Mas Imam almarhum itu tiap suro tiap tahun mesti nanggap ludruk tansah tresna ludruke Pak Winaji utawa enggal tresna. Begitu Mas Tarmaji, Mas Pujo Sewoko, Bagong, Ketoprak, Wahyu Budaya digelar di sini mesti lakone Maeso Jenar. Wayangan mesti Mas Mantep. Wayangane lanjut ludruk karo ketoprake bosok ra tau rene. Nah, tahun kemarin aku wis matur Mas Hariwur, Mas Dirman, Mas Wit, pokoknya saya mau pentas ludruk neng kene. Alhamdulillah, pentas nggih. Delalahe pandemi ya bosok gak sida neh. Lho ning niki mengkeno dipersiapkan. Insyaallah tahun ngarep, Bah. Nggih. Niki sampun angsal kabar saking Pak Dekarwo, saking Pak Mur, saking Pak Hari. Insyaallah tahun depan ini ludruk. Ludruk. Niki berbentuk YouTube. Dados mungkin disetel teng mriki layar lebar. Layar lebar, dadi king lapangan layar lebar. Dadi mboten sanggo anggota. Nggih, nyetel YouTube mencing. Apik kuwi. Saiki. Setuju aku. Kok setuju? Setuju. Lah ya memang ora enek bayarane blas nang YouTube. Ngenteni caire padha Pak Dekarwo 10 tahun Nggih. ngasto gubernur Pak Imam Utomo bar Bapak Imam Utomo Pak Dekarwo ludruk toprakan Jawa Timur Semarak iki ya wis belas ora enek apa-apa blas aku ya mikir Pripun? mosok Pak Dekarwo ki sithik-sithik ya wis ora duwe duit mosok Enten. Sithik-sithikan bangga enten kok iso. Ya. Pak Dekarwo aku wis ora rembukan karo Pak Dekarwo. Ya karek jagane Bayu Erlangga no. Ke depan budaya tetap bersama Bayu Erlangga. Amin. Kula niku ya utang budi lho, Bah. Apa? Kalih Pak Dekarwo. Sebetulnya kula kalih kritik niku uripe mbiyen niku karena Pak Dekarwo wonten ing THR Surabaya. Ya. Itu. Alhamdulillah Pak Dekarwo ngasto, THR urip. Saniki pun ambruk Pak Dekarwo sakniki buyar. THR dadi lemah. Iki rencana Nggih. Pak Dekarwo kan Watimpres. Ya. Nggih. Wakil Pertimbangan Presiden. Presiden. Wis arep matur Pak Jokowi lewat kementerian terkait nanti jok lidik, jok luduk, pelawak, seniman berangkat semua. Alhamdulillah. Sembah nuwun Pak De, sembah nuwun Pak De. Ning yo ndelalahe Pripun, Mbah? program urung ACC, ditandatangani nggih. Pak Presiden wis kleren dadi ora enek Presiden apa-apa. nek. Wis ora enek apa-apa. Ketoke awake dhewe ki nek nderekke abahe kok ping buncine ra sida. Enggak, tapi aku tetap sido karena saya ke depan tahun 2024 ini juga akan mencalonkan sendiri sebagai anggota dewan nyun berkaipun Pak Dekarwo. Amin. Wih, Alhamdulillah. 2024. 2024 ini Majelis seniman saya niku, ya, Mas. saya akan mencalonkan sebagai anggota dewan provinsi Pak De. Alhamdulillah. Ya. Lah terus kowe gawe gendera apa partaimu? Saya pakai partai Hanoman. Apa kuwi? Hati Nurani Seniman. Ya. Jadi seniman-seniman kula kelompokne Nek wis mlumpuk. kula bong. Dadi Padake resek ya. Wah. Abahe badhe nembang napa niku, Mbak? Iki karemane aku nek sowan rene iki mau wis sungkem karo Ibu Tarmaji, Mbak Yu Tarmaji, pembina
BSAT. Iki. Lah mak nek ketemu Mas Tarmaji mesti kudu iki. Nggih, nggih. Tembangipun, Pak. Mingkar mingkurengang koro palaran goblok. Yoga niku anggere ndang kok nglinting iki jane kowe iki mudeng apa ora? Bah, Matane syukur. Anu Dagelan nom digameli aku ora. ampun nesu, Bah. Nggih. Ingkang sabar. Nggih, Tun. Nek awakmu ora iso ngiringi abahe, sesuk awakmu tak pecat dadi tim sese Hanoman ya. Ngene lho, Mas. Pripun ngene, Mas? Kok nek Mingkar mingkurengang koro. Ya sinden Akarono karenan Karo senggak. mareti si wong resmine kang tumrap nang tanah Jawa agame noladolaku tama tumrape wong tanah Jawi wong agung ing eksi gondo Brata
armane Kang Mas Tarmaji Nggih. mila pas peresmian Pilang Bangu Leres, Mbak. kasepuan nyuwun uyon-uyon kirun dikon palaran. Amin. Ning ciri khas tembang Medion wonten Mbak Cange. Napa menika, Mbah? Medion iki luar biasa. Nggih. Tembang niki mbuh umure taun pira Pinten? aku ora ngerti. Ingkang rawuh sedaya mesti ra apal. Niki nek kula kepanggih Pak Panglima mesti ditakoni tembang niki. Madiun luar biasa. Medion ki ora iso disepelekke. Panglima mulai Pak Joko Suyanto Madiun. Yun. Sekarang Pak Yudo Margono Madiun. Madiun. Gubernur terbaik di Indonesia Pak Dekarwo yo Madiun. Jadi Madiun ini luar biasa. Monggo nembang bareng. Panas-panas mlaku orang bawa payung sandale diseret lamaane mlentung Surabaya geger mungsi neng Madiun Jakarta janji rukun tatap merdeka. Mbak Cange Nggih. jok klitik Dawuh, jok Mbak. kluthuk slentem. Nggih. Nggih. Tembang ki umure Pak Dekarwo urung lahir. Nggih. Jadi kuno banget. Dulu kok bisa enek sing ngripta. Mediun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Surabaya geger ngungsi neng Mediun. Kalau Indonesia itu ruwet geger mesti ngungsi neng Mediun karena Mediun religi, Mediun perdamaian, mergo enek sejahtera. Gak usah nganggo gamelan, bareng. Monggo sareng. Panas-panas mlaku Gak usah. orang nggawa payung srandale diseret lamaane mentung Surabaya geger ngungsi ning Madiun Jakarta Janji rukun tetap merdeka. Tepuk tangan untuk Madiun. Jok klitik Nggih, Mbak. nostalgia. Siap. 10 tahun bahkan ya 10 tahun. Nggih. Enggak temu Pak Dekarwo apa ora kangen karo tembang iki. Tembangipun menapa, Mbah? Ing pinggiring bengawan Wayah sore sandane sliramu Slenteng. eling-eling jamane semono wis tukapita ketika ning pinggiring bengawan saben-saben mung tansah kelingan wis prasetyo ing janji kang suci ing lahir terus ing ati senadyan kaya ngapa manungsa mung bisa ngreka lan joko Gusti kang paring iti lan pasti kita sadermo lampahi
menika klangenanipun Pak Dekarwo. Pak Dekarwo iki. Leres. Bengawan sore. Alhamdulillah. Ning pinggiring bengawan wayah sore mung tansah kelingan gawang-gawang esemu wong ayu gawe Menika Pakde pisungsung saking putra-putra panjenengan Mataraman. Alhamdulillah ana saweran. Ya nuwun. Nih, nuwun sewu lho Pak Cak. nggih Mbah nuwun. Teko Mas Pur apa sapa Oh iki, Pasuruan. mbah nuwun sembah nuwun. Oh, Alhamdulillah. Pasuruan. Alhamdulillah. Matur nuwun. Mbah nuwun. Lah nuwun. Iki, lho, lah Pak pundi? Lah Aku malah ra entuk. Niki. Lah nggih, ape kok anu mawon ingkang adil Niki. panjenengan ingkang pripun kok? mini sepuhi Lah, kok. Pur 300. Anu ngeten mawon. Niki dagelan Niki jangan telu. bertanya niki jangan bertanya. Lho, lah sampean. Lah, Lah, aku- Ngene oke, ngene. oke. Nah. Nah, Lho, pas. lah sampean. Lho, aku Lah, lho. iya. Lah awakmu Kowe, di Dam? Lah aku? Lah sing sepuh. Lah aku Lho, lah iya to. Lah iki lak ya kurang to. Anu jajal bareng kok. Nah, ngono lah iki lak pas centem kula terus abah. Abahe. Sampean wis. Belum. Piye to kok ora nggawa ki ngopo ngono lho kok iso. sing adil sing adil Jadi siji loro dengen iki wis Lah Lho, apa? aku ndi tetep kok iso mbok gawa ki ya ngopo. Lah lah kowe. Jenengan ngalah, jangan ngalah, jangan ngalah. Sing Jenengan sepuh ngalah. lho sing sepuh. Nah. Jenengan Ngene lho, mlupuk sik. Angel. Ki dhuwit 300. Nggih, nggih. Dindumbong papat ya. Ora cukup. Iki ilang. Ilang, Ilang. ceblok, plek-plek. Kok duwe ilang. Duwe ilang. aman, Ya, ya. Terus tak temu. Nah, Sing oh alah ya ampun. oh alah kaya sik nrudus. Kok sentrudus kan? jenengan Hei, kok ya sing ngene. ora to kok iso. Ya, Jangan dijadikan itu sebuah masalah. Ngene. Wong iki kudu adil. Nggih. Awake dhewe iki ning kene Duduk sama rendah, berdiri berdiri sama sama tinggi. Apa meneh ning kene nek bapake awake Nggih, dhewe. Nah, nggih, nggih. sesepuh dagelan sak Jawa Timur. Senior. Kudu ngalah. Ayo. Iki kok mesti gak penak iki. sing tau urung kok urung jelas Rek, lho, Bang. Bener, Jenengan penak. kok mpun. Betul. Nah, Saestu. Saya itu menanamkan jiwa transparan. Transparan. Keadilan itu Nggih, penting. bener. Transparansi. Sentem. Ngono, senasib serumpun sepenanggungan. Nah. Wis. Ngono. Nah, oh iki sampean gak nyuwun tenan. Santai. Lah terus? Anu kirang 100, Pak. Niki kirang 100. Oh, jebule sing Padha ae. delemis Wis, malah kok sampean kok dituntut iso. wong Nggih. Aja rembukan duit. Sini. Iki menjelang 2004 iki mesti dadi geger. Wedi. Ngene lumpukno Mas ngono. Wis lah kena yoga lah. Nah. Iki adil ngono. Mas. Dumroto. Wis. Lek. Nah, ngono. Lah aku liwat loh nemu duit. Iki ayo rene nek. Wis terusno Nggih, nggih. Mbak Cange. Nggih, Mbak. Siap. Niki nyuwun nyidam sari Nggih. saking nggih Pasuruan. Siap. Mbak. Saking Esatrate Pasuruan. Nggih, Siap. Monggo terserah lanjutno. Siap. Aku tak nek Nggih, nggih. isor. Nggih, Mas Mbak Nuwun, Nuwun tepuk Pak. tangan kagem Abah iki Run. Sehat selalu. Wah, jan jenengan ku alhamdulillah. Kula iki wis pirang-pirangane wulan ora ketemu panjenengan lho, Mbah. Sakniki wis brai. Brai. Begitu saya mau YouTube-e ya rame, Iya, iya. IG-ne ya rame, TikTok-e ya TikTok rame. ya rame. Nggih kaos tangan barang sing mana wis. Kos tangan piye to? Kaos tangan matamu. Ngono terah. Nyat kulite wis kisut e jangan. Kaos tangan. Masa sampun. Wis yayaan. Parah wae. Alhamdulillah aku tak mundur. sembah nuwun Mbah sembah Makasih. nuwun nggih Hebat. Doa yang terbaik untuk Abah Ikron Sehat mudah-mudahan tetap selalu. sehat. sehat